Selamat pagi, salam rahayu, salam sejahtera buat kita semuanya. Bertemu kembali bersama kami, Sanggar Wayang Gogon. Saya akan melanjutkan cerita-cerita Ramayana yang kemarin sampai pada cerita topone anak-anak Resi Gotama yang sudah kita sampaikan kemarin, dan sekarang menginjak cerita Anoman lair. Ayem tentrem manggih karahayon. Nalika Retna Anjani garep bini sepuh ing sak pinggiring tlaga Madiredo, manekung mring Kang Maha Tunggal genya nindakaken prihatin. Saranane sabibare tapa nyataka antuk kanugrahan kan awujud sukma sejati kang tuhu suci. Suarane alam kang sepi ana sajroning alas kembang pudak mekar ana saereng-erenging tlaga Anggondarum sak indenging jagat. Ana swara kodhok kang munya mangungkung umpama bisa tata jalma kaya mangkono pangucape. Raden Ayu Retna Anjani Paduka tuhu wanudya kang sulestya ing warna lair trusing batos paduka katitik wonten cahya kang sumunar saking pasuryan paduka Raden Ayu andadosaken ing sakiwa tengene tlaga menika raosipun ayem tentrem. Paduka menika benten kalian manungsa. Menawi para manungsa enten sak pinggiring tlaga liyane mancing malah ngrusak alam. Apa maneh dibangun kanggo taman pariwisata kanthi ora mikirake makhluk sanese kados kula menika. Ingkang nasabipun dijala dening manungsa lajeng mlebet kranjang terus didadosaken kurban amarga para manungsa sami luwih. Sakliyane mancing luwih parah melih banyu tlaga menika diobat ngagem apotas. Menika para anak turun kula sami sirna tanpa tilas. Menika curhatipun para kewan-kewan ingkang urip ing wonten satengahing banyu. Nah, pada saat Retna Anjani bertapa akhirnya mendapat kanugrahan oleh para dewa, yaitu Bathara Guru yang berupa wujud sukma yang suci. Dan ada di dalam tlaga Madiredo banyak makhluk-makhluk yang lain seperti kodok, ikan dan lain sebagainya berucap kepada Retna Anjani bahwasanya banyak para manusia-manusia yang berada di tlaga tersebut kalau tidak mancing malah merusak alam sekitarnya, dan ditambahi memberi apotas hanya untuk hawa nafsu manusia untuk mencari ikan dan lain sebagainya. Dan pada akhirnya hewan-hewan yang ada di tlaga atau di sungai, di kali akhirnya mati semuanya, yang kecil yang besar semuanya mati. Lintang-lintang panjerena pating karelep ana sajroning tlaga Madiredo. Agahe padang jinglang kang tanpa lampu tur jaman biyen ya ora ana lampu sorot apa meneh lampu listrik. Senadyan ing wanci dalu kaya awan padange awit keprabawan dayane Retna Anjani anggone nggarbini. Nah, pada saat Retna Anjani hamil, walaupun pada malam hari akan tetapi cahaya terang yang menyinari Retna Anjani itu seperti siang, walaupun keadaan itu pada saat malam hari. Dumadaan peteng dedet ing antariksa, bledek guntur gluduk dar der kilat tatit nyamber ana sak dhuwuring tlaga Madiredo. Kang maune ayem tentrem saiki dadi prahara gegenturan. Ombak ing tlaga mobat mabit utah aning daratan. Bathara Guru bingung nyumurupi kahanan kang kaya mangkono. Andadekake tumpakane lembu andini ucul saka Bathara Guru, sungune
medhot 100 meter dawane sumunduling kahyangan jebul lawang sila matangkep andadekake Cingkara Bala lan Balapata kapental saka palenggane anggone jaga sila matangkep. Jadi pada saat Retno Anjani hamil, dengan guntur tapanya, dengan keikhlasannya, Retno Anjani menjadikan sekitar Tlaga Madirda ombaknya semakin kuat, dan ombak tersebut sumundul atau sampai di kahyangan yang mengakibatkan Bathara Guru lepas dari tumpaane atau lepas dari Lembu Andini, yang akhirnya sungunya Lembu Andini modot sepanjang 100 meter yang mengakibatkan kahyangan geger. Kandutane Retno Anjani saben menit tambah gede, saben jam tambah gede, rasane pating jerthot, pating kruwes kaya padarane dipancal-pancalo jabang bayi kang ana sakjroning kandutan. Bathara Bayu dewaning angin sumridit, angine saya banter kemrosak nerak wit-witan kan gedhe-gedhe ana sak nduwuring tlaga. Wit kampil hayut kaya ambruk-ambruka. Jadi pada saat Retno Anjani hamil, setiap hari, setiap jam, setiap detik bertambah besar, seperti jabang bayi yang ada di kandutan Dewi Retno Anjani menendang-nendang perutnya Retno Anjani. Dewanya angin yaitu Bathara Bayu mengitari di sekitar Tlaga Madirda, di atasnya Retno Anjani yang akan melahirkan. Angin kan kumlibat agawe rikmane Retno Anjani kaya ngawe-awe njaluk pitulungan. Para widodari saka kahyangan cacah 7 sigra nyepaki uba rampe kanggo Retno Anjani anggone bakal nglairake jabang bayi. Ana kang gawa kemben, ana kang gawa selindang, ana kang gawa jarik sarta banyu suci 7 sumber saka kahyangan kang perlune kanggo jejamas bayi kang bakal lair. Pada saat angin atau Bathara Bayu menghembuskan angin, akhirnya rambutnya Retno Anjani kemelibat seperti angawe-awe minta pertolongan kepada para bidadari, dan akhirnya para bidadari tersebut turun dari kahyangan. Ada yang membawa jari, ada yang membawa kemben, ada yang membawa selendang, ada yang membawa air yang terdapat 7 air sumber, mata air sumber. Ana widodari kang nyebar kembang setaman lan ana kang ngrunci kembang mlathi minangka wewangen. Ana uga kang nyumet garu rasa mala kanggo ngurmati kuwasaning Gusti kang awujud bayi suci kang bakal lair. Kumendenge ngantareksa kuku sing dupa kang kumelun magita-gita para widodari ngenya paring sabiyantu marang Retno Anjani. Umpama saiki widodarine para bidan utawa mbah dukun, nanging jaman biyen ora ana bidan apa meneh rumah sakit apa meneh puskesmas. Ning jaman biyen bayi kang lair malah sehat-sehat, ora kelebon panganan siap saji utawa kang nganggo bahan kimia. Anane amung banyu susu kang murni saka ibune, dudu banyu susu sapi perah. Nah, pada saat bidadari tersebut turun dari kahyangan dan memberi pertolongan kepada Dewi Retno Anjani, pada saat itu bayi-bayi yang lahir di zaman itu semuanya sehat-sehat karena tidak termasuki atau makanannya hanya murni yaitu air susu ibu tanpa ada campuran dari bahan-bahan kimia maupun susu yang lain. Yang minumnya makannya hanya dari air susu ibu.
bukan dari susu sapi atau sejenisnya. Brol kanang riwe Retno Anjani bengok sakrosane piyak langse Mandala Giri jabang bayi kang awujud kethek warna putih, jabang bayi kang awujud kethek wulune alus kaya kapuk dijamasi nganggo banyu susu gawe kagiyate kang samya mulat. Pada saat itulah lahirlah sebuah jabang bayi yang berwujud kerap berwarna putih memplak. Akhirnya dijamasi oleh air susu ibunya. Para bidadari pun sangat terkejut melihat jabang bayi tersebut. Heneng kahanan kang mapan ana ing Tlaga Madirita. Banyune kang kumbak kumpul saiki dadi adem ayem lan bening banget. Tlaga Madirita dadi suci sak kabehe awit saka bayi suci kang katemben lair saka guwa garbane Retno Anjani. Ing wanci gagat bangun raina malem anggara kasih, para widodari lan para dewa sami netesaken waspa ambit bungah kang tanpa upama. Bayi kethek kang ulese putih memplak nangis cenger gawe pecahing swasana, tangise jebles karo swarane bledhek kang nyamber-nyamber kang kaprungu nganti ing negara Ngalengkadiraja. Horeg bumi Ngalengkadiraja awit biyunge kang mapan ana ing negara Ngalengka kang awujud tugu watu yaiku badan wadake Dewi Windradi. Windradi, durung titi wancine sira gawe horeg ing bumi Ngalengka, sabarna dhisik ngentenono kala mangsane kang prayoga. Mangkono swara ucape para dewa kang agawe lereme tugu watu. Jadi pada saat jabang bayinya Retno Anjani lahir di Tlaga Madirita, menangis sekeras mungkin, dan tangisnya itu seperti bledek yang nyamber-nyamber. Bledek tersebut terdengar dari negara Ngalengka. Lah, pada saat itu biyunge atau neneknya jabang bayi tersebut yang bernama Dewi Windradi yang menjadi tugu batu, horeg atau obah yang menjadikan bumi Ngalengka gempa, yang menjadikan bumi Ngalengka horeg. Dan ada bisikan seorang dewa bahwa dewa memberi peringatan kepada Dewi Windradi, jangan kau marah dulu, yang menjadikan bumi Ngalengka menjadi gempa bumi. Tunggulah waktu yang tepat dan bukan waktu saat ini. Tlaga suci kinarya jejamas marang jabang bayi kang nembe lair. Kang jamasi Retno Anjani kanthi tulusing ati kang kuat amarga ikatan batin wong tuwa marang anak. Kembang tunjung putih kinarya wewangen kanggo jejamas minangka pralambang satriya kang sejati lan jujur luhur bebudene. Para widodari sami kekidungan ngurmati bayi kang nembe dijamasi lan nyebar kembang setaman anggon ndarum sumebak aning banyu Tlaga Madirita. Jadi pada saat Retno Anjani dengan ketulusan hatinya, dengan jiwanya yang penuh rasa kasih sayang kepada jabang bayi tersebut yang berwujud kera berwarna putih, di sisi lain para bidadari-bidadari tersebut menghormati dengan cara kekidungan atau membacakan kidung di sekitar banyu Tlaga Madirita dan menyebar kembang setaman untuk wewangian di Tlaga Madirita. Bayi kang wis dijamasi ngagem pitung banyu sumber panguripan. Saka kayangan digendong dening Retno Anjani katresnane ibu
marang anak datan ginggang senajan amung sak rambut. Rena Anjani ngambung putrane rasane kaya langit lan bumi arsa nyedhak. Kaget Rena Anjani nalika ngambung putrane ana kaelokaning jagat. Rena Anjani malih wujud dadi putri kang ayu warnane kang tanpa cacat, prasasat widodari saka kasuwargan. Ya ing nalika iku Rena Anjani wis antuk pangapuraning kang maha kawasa, luntur dosa-dosanira lan dadi manungsa kang sampurna. Jadi pada saat Rena Anjani melahirkan seorang bayi yang berwujud kera dengan ketulusan hatinya, dengan kecintaan yang suci kepada anaknya, akhirnya para dewa memberi pangapura atau memberi maaf kepada Rena Anjani, yang pada akhirnya Rena Anjani berubah wujud kembali seperti pulih menjadi putri yang sangat cantik seperti sedia kala. Dalam arti sudah luntur dosa-dosanya Rena Anjani. Rena Anjani bungah kang tanpa upama, nanging salebeting kabungahan karaos rasa sedih sajroning ati kang paling jero. Tetesing eluh Rena Anjani dale wiran tumiba ing pipine putrane dumadakan ana bledhek nyamber. Banter banget jelek. Sang jabang bayi wis ngancik dadi kethek kang umur 3 taun. Glewu agawe sang seming kang samya mulah. Pada saat Rena Anjani melihat anaknya yang berwujud kera, akhirnya sangat sedih. Dengan kesedihan Dewi Rena Anjani meneteskan eluh, meneteskan air mata. Pada saat tetesan air mata, tetesan eluh itu jatuh di pipinya jabang bayi tersebut, dan akhirnya jabang bayi menjadi besar, menjadi anak-anak yang berumur 3 tahun, dibarengi dengan suara bledek-bledek yang nyamber-nyamber. Disinilah cerita kelahiran jabang bayinya Rena Anjani, dan Rena Anjani sudah kembali yang tadinya berwujud kera menjadi putri yang sangat cantik saat melahirkan jabang bayi tersebut. Dan jabang bayi tersebut akhirnya sudah berumur 3 tahun. Dan bagaimana kisah selanjutnya? Siapa jabang bayi tersebut? Simak cerita-cerita selanjutnya seri Ramayana ini di Anoman Lahir seri berikutnya. Salam Rahayu, sampai bertemu kembali. Salam sehat semuanya. Jangan lupa tetap subscribe channel Sanggar Megogon agar tidak ketinggalan video-video yang terbaru. Terima kasih. Salam budaya.